piro ta, Mbah? Rimengane. Oh, yo ceritakan sepiro, biasanya jenengan sepiro? Pelak 6. Do wong ayu. Nggih, Mas. Iki ngidemake swasana ya. Nggih. Wis berhae-hae. Pepujane ati. Priye yayi? Dalem. Suaraku rada bosok ta? Heh. Ya rada. Kaya ngene rasane wong nandang as mara. Sendok aja kena digawe-gawe. Neng nyoblos aja rasa digawe-gawe. Nyoblos apa? Nyob. Oh, terus dilok kan kena coblosan toh. Oh iya, tak kena coblosan vaksin. Apa toh waku dewe nek awake dewe melu sapa lho, Mas? Iki kan ibaratnya pacoban. Oh. Masa aku awake dhewe. Iki tak ngeluh karo sing gawe urip. Nggih, monggo-monggo. Duh, dewa ja. Wataku yang ingin ini suara kursus serah-serah serah-serah pencerahan besok kapan kesempatan ini wayang mis genah melu mendino sing ngerti tau melu itu ludruk emprak emprak sangat lah jejer lan wong mane saiki jejer saiki swara glogor iki rada angel. Ayo Mas. Umpama no nirona kodo rimengane kok kaya lagune Roma Irama to. Ora kaya gam, kaya gender kae. Variasi, variasi. Waduh. Tanpa prau dirasa sating jolon niti. Sanyar rombongane Pak Haji. Apa Mas? Nyidam sari asmara ayo dilanjut ya. Ayo celok napa bukan ini? Tibake apa-apa terserah ya, yang penting lagune penak. Ayo lagu apa sih rada modern? Masa ora ono. Ayo. Langgaman riyen nggih. Yes, dilagaman sik. Nggih. Sinambil ngantuk-ngantuk. Ngono-ngono ning jangono. Tapi jane teh karo lenggah ya, Dok. Lo
nguyung ngelik lo ngelong ngelik none none no ase lolo lolo lojo ngono ah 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 ase Presiden dengan bawaannya bunder.